Terus do mangan apa ora iki, Ulat? Hah? Ora matang-matang kok. Ngono nek Mbak, Mbak Sida apa ora matang-matang? Nek kono ono. Ya, Pangan mana ono. Mbak wis matang apa urung, Mbak? Nah, cepat. Ah, semuanya. Apa-apa. Udah cari kental ya. Ini biasa karena ini kan tempatnya. Nek karena Mbak wis matang apa urung, Mbak? Ngono. Matang, Bro. Wis kenal rek. Kelar wis matang, Bro. Ngono. Wis diupra-para, Burung. Nah. Wis diupra-para, Burung lho. Wis matang berapa tuh? Urung matang. Sebelah es matang apa urung arep bae? Nek kelar, Burung. Jangan tewel guys, sawi guys. Jangan. Ingkep mangan apa ingkep?